Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdullah. Wa raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ta'zim ka'aturaken para alim, para ulama, para kiai sesepuh bini sepuh kaspuan wonten ing bumi Buluh, desa Uwesreti, Kayen, kecamatan Kayen. Yang kalau tak zimaken khususipun Pak Lurah sak perangkatipun ugi Sohibul Hajah panjenenganipun Bapak sapa iki? Bapak Taslim adalah Ibu Taslim dalam rangka 1000 hari Umi Sutini binti Zuhdi dan Khaul Bapak Suradi bin Kaslan. Iki wong Papua kae ketok iki. Alah kasa adae nisan. Seko. Ali-aline gegeden trijine cilik. Renjang-renjang hadroh. Apa kang jenenge iki kan? Wes reti, ya kita rasa wis. Oke, dumateng para pengantuk ingkang dipun mulyakaken Allah. 1, 2, 3, 4. Lho ngomong pengajian kok koyo tanggane enak. Ngerti ya? Wong 4 kan ngerti gawe enak ra karuan ngono. Gusti. Ya tetep tak loro nek Habibe rawani nek aku wani ya. Udah sing go jare ndek nom mak ayu mbiyen kae lah. Ya rawedina aku. Takdim Habib panjenenganipun Habib Hamid Pak Akil ingkang alhamdulillah. Lha wekdal dalu punika tek karo Pak Akil kabeh aku impang ngono apa cah. Iki perjanjiane Kang Mas Mudin jam 11 tutuk buluh ya, nggih aku ngono. Leweng jam 10 kurang seprapat wis dibel ki mantuk ngendi? Payah dulur Mudin iki. Untung aku wis ora mudin ngono ae kowe iku. Nek kono tak mulai jam 8:30 jam pira? Wah, nek kono kula ngaji ra ben-ben jin do teko kabeh. Lah ora ana sing ngisani ya redak jin. Ora cerdas iku piye. Nggih niati silaturahim derek ndongaaken kala wau. Lan alhamdulillah keberkahan wekdal dalu punika nderek takzim ndongaaken para ingkang dipun sewu ingkang dikhauli. Keberkahan wekdal dalu punika mugi-mugi tumurun dumateng kita sedaya. Mugi dumateng sound system BM audio. BM iku apa leh, Bro? Gawe jeneng sound sing apik, anut aku dak. Nggih sound iku sumber makmur, terusan apa? Maju lancar apik. Lah iya toko bangunan. Lah iya iku piye? Oke, dumateng nun nggih. Bapak Ibu nganipun mulyakaken Allah lan seneng tenan. Biyen rene masjid rung apa-apa. Mulane aku ra rene. Barang wis dadi masyaallah. Nuwun sewu nggih, Mbak. Jenengan kok wani manggon nang ngarep salon wis siap. Nek kiyaine liya ra ndandah, nek aku hati-hati. Wis tak janji sik lho. Angger mbok birikno tak antemi nggih engko. Ya birikno tak antemi angger mbok birikno. Kobong tak ijoli. Wangi ya Kang nek kobong ya. Let's go saya. Aku ngene tanganku rasane singkleh are. Nggih. Kabotan akike Kang Din are. Kang Mas Rai kan. Nek bojoku ditakok iki mang kondi larang tetep ah. Ana driji karo bendol gede bendole atene. Yuk pemanasan ngaji sekedap yuk bareng-bareng kalih kula.
Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun ngawas wajib krana Allah Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khadaya, Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'an, wa wafiqni hamalan salihan, amalan makbulan. Allahu Rabbi, Allahu hasbi, hati ini penuh dengan dengki, bertingkah laku sombong, iman semakin kosong, berbicara selalu berbohong, selalu berbohong. Astagfirullah. Ya Allah Gusti, sedaya ingkangipun doaaken wonten ing wekdal punika, khususipun Simbah Sutini binti Suhdi, Simbah Surati bin Kaslan, ya Allah, padang kuburipun, jembar kuburipun Sohibul Hajah Pak Taslim Bu Taslim, hajatipun dikabulaken, derek tahlim rawuhipun Habib Hamid Angel, ya Allah, sedaya ingkang hadir, ya Allah. Melanggar akan laranganmu, Rabbi, menyesal melupakanmu, hidup ini jauh dari rahmatmu. Jangan kau ambil nyawa dalam jasad sebelum ku kembali bertaubat. Astagfirullah, ya astagfirullah minal khataaya, minal khataaya. amalan salihan. Oh Rabbi, aku bukanlah ahli syurga, namun ku tak sanggup dalam neraka. Husnul Hatimah menemui mati, tersenyum di akhir hayat nanti. Astagfirullah,
Muhammad. Kons lho tetep tak iling-ilingi nek rokok tekok gak tak iling-iling lah ana rokoke kok pikiranku ku nek ora nyumet rokok ora metu. Oke bro tak jalukno aku mau nek sukon putih wes kiai kondang nek sukon putih. Pak aku dhe pinter omongane pira-pira duweki omongane mlene. Tolong sing wong wedok cadar bukan dari syariat agama. Ana wong wedok mbuluh kok cadaran. No. Nek masker rapopo. Kan pilek dekne. Maksudnya kula cadar itu bukan syariat agama. Cadar itu budaya. Mulane nek wong cadaran nang Mekah pantes. Kenapa? Akeh debu. Lah nek wong mbuluh kok cadaran tandur. Mati nang kedoan, mati kedoan. Cocok karepem ra karepem. Nomor siji, nek pengen dia anak hebat minimal ojo dipangani barang sing haram, barang sing ora bener. Ora usah watak-watuk. Jenenge sapa gedene ngene? Sapa? Niam. Ana bocah lemu jenenge Niam. Niam duwe mbok jenenge sapa? Wah yo liyane aja ngono. Liyane. Apik men. Liyane. Paini. Lah iya Nuryanto iku anake Paini ya, iku piye? Lah cerdas sithik kok. Mbokku jenenge Paini. Niam duwe ibu jenenge Paini. Lah Niam iki pengen mondok omahe Niam. Aja mbok warayahe go aku. Wis ya anut mbuluh. Delalah matur karo mboke Paini, "Mbok, ana apa Am? Aku tek pengen mondok." Lho kok engko nek mondok nek awakmu kuru piye le? Ora apa-apa Bu, aku pengen nding ilmu apik iso bales budi wong tuwa ben aku iso ndongakno jenengan. Tok apik kowe ya Am. Nggih arek mbok arek. Lah piye terus Am? Kula nyuwun sangune Mbok tak mondok. Ya Allah le, aku wong ora duwe le, ya isaku tak sangoni roti siji. Ini sanepan tapi kenyataan, ngoten nggih. Saestu Niam iku kemudian ngulon. Mondoke ngulon ngendi? Alah kecedaan balik neh. Bentuk ngene kok nang Malangan ya balik neh. Banjir ya kenter dene. Ayo dulurku. Ngajine nang gone janggalan Maldriyah Gus Munir putra Mbah Izam, putra Mbah Hayat. Saestu anjene ame apik nggo tas wayah ngeleh leren nang gone Kali Bulung. Adus, wong bentuk ngeten iki ndak jerum biasane ngotene kata. Ono nek kaya tambak omonganem le, Bro. Wes. Sik ah. Tukang syuting nek ditinggal lunga enak men pindah sik ah. Ana syuting nek ditinggal lunga enak men bayar are lunga rene aku ah enak. Ana syuting ditinggal lunga aku ndak rene ben balik neh ndek nah. Enak men kelakuanem le. Cerdas kudu. Ana cote ditinggal udut lemburi ya rene aku rene masalah. Oh ngene ngincer neh gayane. Barep ya aku. Pripun? Oh iya ning aja bocah jagongan aku ora barbar iki engko. Nah. Sangger lunga adoh nek ora balik tengah neh no aku engko. Bakda maten ni atus tenggene Kali Bulung kentir. Apane sing kentir? Wong kentir iku piye lah. Pakaiane kentir, lah roti sing siji kentir. Delalah iku nek ana gedang liwat. Gedang tenan iku ora gedang sing mbok. Pikirane melek iku. Pikirane gedang tenan. Bunda aku pikirane ngeres malah gedang kemambang. Pikirane yo bergedel iku mah. Gedang tenan. Wayah Niam wetenge ngeleh
ana gedang teko, secara logika didahar apa dijara? Dipangan. Padahal welinge mboke paini le aja mangan barang kang haram utawa barang kan ora ngerti sangkan parane. Lah wis kadung ni ambes mangan gedang, eling karo mboke kaget deh ketika. Eling. Pisan. Pirikno tak antem neh kang karo pirikno. Ijeh kuat ping pindho. Angger ping telu genep kelok-kelok mesti apa ora masalah. Ora trimo amo. Teter ya lah. Enteni awit ya ana ini rokok ra teko-teko nek lah apa mikir le. Oh lho malah geger sing mburi kok lali yo. Aku sampe mikir. Bunda aku diteni kok. Niam mangan gedang, wareg eling dek ya Allah. Iki mang gedange sapa? Lah nek koki konggone kulon berarti gedang ya saka kulon digoleki. Delalah iku ana gedang sing mangklung setundun. Dicek ya tuwa ning gak ana sing mateng, ilang siji. Delalah ana wong tuwa liwat jenenge sapa? Sapa? Tukang bas iku lho. Rizki. Ora macem. Mosok Kiai Rizki ora macem. Iki lho sing badok terus iki tengah iki sapa? Apa? Ramzi lah iki macam sithik. Ana kiai gedhe gendut mara nyedaki gedang dicek. Wah, iki gedangku kok ya wis tuwa, dicek lho kok kalong siji. Kenapa iki? Delalah nang ngisor gedang ana niam. Langsung muni, "Wonten napa, Pak?" Lho, ana apa le kok nang ngisor? Mboten kok Pak, kula niki namung bingung goleki sing duwe gedang are. Lho sing di gedang aku are. Kowe candi? Mbuloh. Anake sapa? Paini. Anake Paini. Lho nggih, lah terus piye? Kula niki goleki sing duwe gedang, lah karepem arep tak jalukno ikhlase gedang sing tak pangan. Kata Ramzi iku gedangku Kang Niam. Oh ngoten, nyuwun ikhlase nggih Pak Ramzi, gedang niki kula dahar. Enak men. Gedang wis kadung mbok pangan are, ikhlas. Kesel nggih kene aku sebulan. Lho, penampakan ngetok neh. Ana nyoting nek ditinggal udut apa ojo are. Nek sing ngisor kok lho apik kelakuane. Untung aku tengah orang nyeting kiyaine dak yo niam bloko ngono apik kelakuane. Niku masyaallah mboten aku mau. Lah pripun Pak Ramzi? Yo nek seliramu pengen gedang iki ikhlas tak ibrakno gampang. Apa? Buruh nok nggonku setahun. Gedang siji buruh setahun. Cara wong buloh lu untuk gedang siji ya ora le nyolong, lu kintiran, kok buruh setahun cara jenengan minggat apa mbok lakoni? Ya kelakuanem ini ki sing rada berkah. Ning anjene niam cah apik kok. Samikna Bahyai Ramzi, nang nggonku ya, nggih. Sebagai ijole seliramu minimal setahun buruh. Ya tugas kula napa? Isa-isa, umbah-umbah, nyapu, malah kayak babu kok ngepel bareng. Saestu nggih samikna setahun, 2 tahun, 3 tahun, terusan sini amatur genep 5 tahun. Yai Ramzi, ana apa am? Niki kula teng mriki kan pun 5 tahun. Lho, 5 tahun? Kula nyuwun ikhlase gedang sing nate kula dahar. Kata Kiai Ramzi, enak men. Gedang wis kadung mbok pangan hari njaluk ibro. Nek pengen tenan gedang ikhlas tambah kok 6 tahun nang kene. Pawakane niam. Ngeten. Gedang siji kok tambah 6 tahun. Nang pasar kaya nek setundun pirang-pirang. Ning pawakane niam cah HP kok delok bocah ndak. Ya Allah Gusti nggih. Ketika, ya Allah, jebulan kalungan, ini kalungan. Ora sambut tutupi aku roh. Wong kalung rego 5.000 mbok centelno nang kono rek bangeten ngoten. Ora sandiluk barang dagangan. Ana pacare?
Wih, endi? Wong sing ndi? Sing ndi? Pokoke sing kudungan mesti ya. Ah ya sing tuwa barang iku ta bro kaya iku. Amit. Bakdo ngoten sini samikna ya. Sampai 1 tambah 1 tahun, 6 tahun, genep 12 tahun. Gedang setunggal. Bakdo ngoten sini niki wis gak kuat yai. Kula ampun umur 26 tahun, 20 tahun. Kula pengen pindah yai, pengen mondok tenan. Nyuwun ibratipun ikhlase gedang siji niku yai. Ya wis tak ikhlaso. Ning syarate siji. Anut tenan sing tak lakoni, nggih yai. Kowe kudu gelem nikah karo anakku wedok. Wong angger lemu, balane ora entuk rokok. Ndikne dhewe iki lho. Loro dhewe. Ngene nek gembungi ra gedene ra karo-karuan iki piye. Ora sapa tak watuk. Ora percaya. Ngerti go panganan yo entek. Nggih. Apik niam pokoke. Angger elek sapa cah? Niam. Ngene Dek, atine. Kakekan iki Kyai. Aku ngerti pikiranem iku. Guru tori iku are ra ngerti. Lho wong kiai are dikakek-kakekno iki ora. Pikiranem aku ngerti. Anake Nur iki bangetan tenan kok. Ndi mboke? Dosa namanya. Amit Bunda Nur badhe ngoten sini amni ya Allah lehi. Gedang siji kok mbok kon rabi karo anak am. Gelem apa ora am? Nggih pripun malih. Ning anakku ora duwe sikil. Alah Gusti. Wong gedang siji kok dibojo kok ora ono sikile. Lho gelem apa ora? Nggih samikna yain emang dadine ikhlas. Anakku ra ndek tangan. Alah. Protol. Ning ana bolongane ra lah mesti ana iku. Bakdo ngoten si Ramzi anakku ra ndek tangan ora duwe sikil. Piye am? Nggih samikna yai kula tampi. Urung iku bloko am. Anakku iku ya wonge bisu. Niam mikir, lah aku kok nek njaluk piye len? Gedang siji kok ngene. Am, anakku ya padha bento nak am. Alah Gusti. Iki kok malah nuntun. Terakhir anakku budek. Sing niam ngene. Sing tak pureh hampane. Ning tetep bolong ya nggih. Saestu bakdo ngoten niam dalam wis gelem karo anakku sing ciri-cirine ngoten sing penting dadi lan ikhlase gedang siji kula tampi tenan nggih kopi iki terno nang kamar ya am ora sida ora diudeg gare kon sida nek ketara leteke nang isor ra ketara pripun wis kok geger ae sing diwenehno aku kok malah geger ae iku piye Nur Mbak do ngoten sini am nggih yai kopi teronong kamar ya nggih tok assalamualaikum ana wong jawab waalaikumsalam langsung kopi domok meja tek roh wong wedok ayu wong anjani am cah apik keluar beda nek tukang son aku yo ora maido bentuke ndekne ngono ya, Pak. Iku bal aku mbiyen kae. Halah, iya bal aku mbiyen. Ram ndek ngombenane biasa ndek KTI, brandy, ciu, kopi miring, air arak putih ya ngerti bentuk. Lambene ya ketara ngoten niku. Mendem nglakoni maksiat urusanem ning soal kekancan seduluran selawase. Eling-eling iku, maksiat urusanem gento urusanem nek duluran selawase ana cah nom kok mendem iku apik sing elek nek tua-tua gerang jam mendem lho elek ndiluk terus lah kowe nek ngene iki apa ngaleh nek wong wis kesel kabeh tak terus satu bab sik bakdo ngoten sini am Gusti Mak Nur dibaten bojoku iki engko piye angger lunga-lunga ndak mbopong apa nguyuh ngeterno
Aku kok malah mbok waraya iku piye. Aku iki Kyai Nom mbok ngomong napa krungu aku iku. Ora sah mbok tak watuki. Angger ape bar mbok tak watuki ya bar. Watuk kabeh. Badhe ngoten muin. Seketika niku wis kepethuk cah wedok nang kamar sampun kon rene wonge. Samikna yai diundang nang sandinge. Tek. Niam dalem. Nek kowe tak entukno wong wedok cahayu iki gelem apa ora? Mboten yai. Lho tek ra gelem, kula ikrar pertamane jenengan. Apa kula wis seneng sing anak sing mbok wenehno wau. Lho sikile prutol lah. Nggih, sing penting kan ikhlas jenengan. Bolong penting. Badhe lho, tak waya cah wedok ayu iki gak gelem mboten purun. Wong kula niku pengen ikhlas, mboke kula mekas ora kena mangan barang kan ora dadi haam. Nek emang jenengan dadekno gedang siji ikhlas kok jenengan ibrake kula trima sing buntung sing wuta lan sapanunggalanipun. Apik tenan am kowe wong buluh tenan. Ah, ponakane Mudin. Mangan nehalah. Kok iso mangan ae apa? Gusti. Lho malah ngene brodol-brodol. Berarti mbok arani wetengku brodol berarti iki. Ketate gething ambi aku tenanane Mbok Nur iki. Gusti. Ku berdoa pada Allah Ta'ala, semoga engkau baik-baik saja. Ku menangis bila ingat wajahmu. Sangat merindukanmu. Kagem Mbah Surati Allah. Ayahku salamkan rindu untuk engkau yang kini jauh dariku. Bangetan.
Angger kok ra metu kok pikirane ra keluar iki. Nih ama pengen nguyuh apa ora? Nggak, aku biasanya ditinggal. Apa nanti mbak? Oh iya iya. Angger ngaji ditinggal. Tak terus satu bab niku. Akibatnya sini Bu Nur itu kon milah anak wedok ayu ra gelem tetep milah sing buntung. Ramzi ngendikan anakku sikile buntung iku anakku yo mek siji sing ayu iki. Sanepane sikile buntung anakku ora tau mlaku nang nggone mlangkahkan nang nggone maksiat. Tangane buntung iku perkara ora seneng colong jumput. Makane wong kok ana sing nyolong, ana sing rampok, hal apapun yakin kula bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Balik nang awak. Kok meneng kabeh malah. Anakku bisu perkara ora tau nyosot. Beda karo kelompok sana. Wong nyosot ketara, lambene go tipis. Nek sing ditutupi parah mesti iku kok. Yes, memet pokoke. Lah nek budek ora tau ngrungokno barang sing. Lah nek muto beda karo sing liyane. Ora tau melakukan maksiat. Piye gelem ora karo anakku sing iki mang? Wah. Lah nek iku yo. Wah. Langsung sing ngendikane Ramzi, aku wis ngerti kelakuanem. Ibu aku yakin biyen yo let gemi temenanan ling rumah sliramu, nyatane awakmu nganti ki lemu ginu. Apik tak tampa, lah aku roh kelakuanem, trimo gedang siji kok gelem mondok 12 tahun. Sliramu takon umbah takon khidmat gelem, berarti akhlakem luwih apik. Pisan kas tak balang engko. Sik go, sirah karo songkok gede songkok iku piye le ya. Ngejak bolone gayane, alah ngejak bolo, alah mesti rokok entek bentuke iku njaluk balane, bentulah ngerti bentuk-bentuk emak kowe. Sing bolone wong ganteng, songkok ra duwe ndak ganteng masalah. Sip. Ana semene songkokan nek ora, langsung dhek muni. Belum tentu yi songkokan sorbanan nek kelakuane apik. Mending aku lho ora songkokan lah. Luwih parah. Hamid. Kemudian nih Amit dipek mantu Ramzi karena apa? Akhlak Bunda Nur. Apa maksudipun? Bocah nek akhlake apik, yo jujur, yo sregep mbut gawe, ora patek pinter lah, tetep iso berkah. Anak pinter sekolah apik ning diperintah ra tau gelem mangkat, ndek anak iku cerewet ra karuan nek mbok perintah gelem milih sing ndi? Wong lanang sugih, wong lanang ganteng ning ra ndek dhuwit, karo wong lanang ora patek ganteng ning dhuwite akeh, milih ndi cah ayo? Ganteng sing ndek dhuwit. Lah iku ra gelem karo jenengan. Langsung ganteng dhuwite akeh, dhuwite akeh. Amit. Bakda itu satria mirsani Kanjeng Nabi tangi. Langsung ditangleti. Wahai Rasulullah, lu selirane jenengan kok sujud sejam luwih ana apa? Kanjeng Nabi ngendikan, alhamdulillah wahai satria, saumur hidupku yo lagi iki atiku bunga seneng. Beda wong buloh nek sujud kakan masalah malah. Ning Kanjeng Nabi sujud suwe karena bunga. Ana apa kok bunga ya Rasulullah? Jalaran sapa wonge wong kok gelem maca selawat ping pisan Allah maringi berkah diwales ping 10. Rumah sanem guyon ngaji nak mbi aku ning sing nampa linggih sing apik. Wedok linggih mekakah ngene nek ngarep udah ra. Ya tetep tak lara ya. Iki cah wedok imang apik, nek mang mbak berarti kayak ngene terus mbak berarti sing kacamataan malah enak era karuan ngene. Ya roh. Nek ra sempakan ndak ngowoh tapi ya gitu. Wes diluk terus lah nang ngene iki. Gayane nek pitekan langsung ayu no. Piye baleni omonganem asem tenan omonganem iku lho. Ngene ndekne. Ngopo aku manggon nang ngarep iki manggus.
guyonlah tetap ngaji ayo. Walaupun saya guyon pasti ngaji. Badhe ngoten satria dalam ya Rasulullah, seliramu kok gelem maca selawat pisan diwales dening Gusti Allah ping 1000 ridane Gusti Allah. Makanipun nek ana kiai sing ngendikan bahwa selawat 1 diganjar dening Allah keberkahan 10 ganjaran, iku ceritane ya gara-gara iki mang. Ngono lho. Kanjeng Nabi sujud suwi ora perkara masalah ning perkara untuk keberkahan, senenge ra karu-karuan angger ana umate sing selawat pisan iku diganjar 10 kebagusan. Lah Rasulullah iku nampa kebagusan itu lah Gusti Allah apa ya maca selawat? Nggih. Kepada siapa? Kepada Kanjeng Nabi. Apa selawate? Apa ya Allahumma sholli mboten? Apa? Jenengan selawat Kanjeng Nabi pisan, Kanjeng Nabi iku ngekeki keberkahan 10 saka ndi? Saka ridane Gusti Allah. Nek ngono selawate Gusti Allah marang Kanjeng Nabi apa maringi pangestu keberkahan ping 10. Makane wong selawatan rasah ngenteni rebana. Selawatan nang omah ndak kena. Nang omah ambil Allahumma sholli sholatan kamilatan wasallim salamang deng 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 dus. Langsung sing lanang takok Pak Niam, lho Bu, sambele kok kecut? Lah keleke tememplek are. Tapi ganjaran, makanya sholawat itu nek ana sholawatan turi putih iku ra sholawatan, iku siiran jenenge. Ning entuk apa ora? Ya kena. Dangdute kena are. Ya ora tak kandhakno. Ana kiye mbok perintahi terus iki aku. Ya nanggal lamada aja rabbi. Ya naranggal lamada aja dangi. Sing ra penting pikir keri. Nek ra niat nutuk balik ndak kena. Niat tenan apa ora? Niat balik. Bayaran durung? Wah ya aja. Ora trimo halus nek iki. Ora kok ora teko arek halus pikiran sik aja. Ya tak utur ora teko arek. Ora sah kok tak watok am. Allah Gusti iki mah ape selawatan napa? Ape metu selawatan kok wis tau sing diunekno Habib Hamid aku dak izin ngoten niku. Sing urung apa iku, Mang? Anu pripun wis gala-gala iku selawatan gala-gala iku selawatan seluku bathok wis seluku angger ngombe ae tak antemi ki engko ora nang ngarep mlebu syuting are gayane macem-macem kiai ini ra aku aman jek pendi aman weh lah nek aku memet Kang Ali, di Kang Ali mangko. Nemburi kono arek ra ketok wonge. Seluku batok illa si Rama menyang. Akeh kok muntir ae apa. Seluku batok illa si Rama salah oleh payung moto ayana obah medeni boja ayo sing dawa tak roh sing pojok
Ora sah meneng melu. Bayarannya padha. Ora sah melu am. Bocah yen urip ayo ikhlas. Iki makane ya wong bula. Wah, tapi ngene-ngene wetenge. Ni amrasa mbok enak kono arek. Ayana oba deni bocah aja mandek. Ayana gelem tak aja rabi yen ra gelem tak aja dengi sing ra penting pikir keri yen kowe gelem tak sayang yo aja mbok gawe bimbang rasa kakean kacamataan ati iki tu parkiran maju mundur arah karuan ati iki tu layangan tarik ulur sembarangan nanging tresno iki kudu es teh plastikan sing mbok centelke lalu engko tinggalkan janjimu koyok mendung ditunggu ora udan tresnaku kesandung aku jebul kakusan jodoh bakal tekan ora bakal kicolan yen jodoh mantenan yen ora tetap syukuran pikir keri Mbak Nur anak am goleki jam 12 wis ayana ombah beteni bocah ayana urip Ibu kaulah wanita yang mulia derajatmu tingkat dibanding ayah. Ibu kaulah wanita yang mulia derajatmu tingkat dibanding ayah. Nek niat sentimen ora usah ngono am. Ora usah ngombe-ngombe wong aku ya durung kok ngombe neh halah. Sik go. Ana nyanyian nek mek stugel mah ceritane piye? Kendange berarti. Sapa sing ngendang jenenge? Nung. Ya Allah, lah wong jenggote mek 12 kaya tuntu arek. Yes, Pak. Ono lagu arek mek separo arek, Bro. Bangeten nung. Iki anake sapa kok bingung malah iki. Nek ngono selawatan pisan ganjarane 10. Kudu nggawa muleh nek ngaji nggawa muleh. Lah nek yusalluna 'alan nabi, lho Gusti Allah arep selawat karo Kanjeng Nabi. Mosok Gusti Allah selawatan karo Kanjeng Nabi ora ngono. Kita bersolawat kepada Kanjeng Nabi padha karo ndongakno dibantah. Lho Kanjeng Nabi ndak maksum, ora butuh donga awake dhewe. Ngiseni ember nggo banyu tetep banyune balik awake dhewe. Nek ngono selawat padha karo ndongakno awake dhewe. Nek Kanjeng Nabi perkara bunga satu selawat dibales ping 10. Nek ngono selawate Gusti Allah marang Kanjeng Nabi maring keberkahan jenengan. Ayo understand? Ana wong tuwik jenenge Nung.
Lho, kudu cerdas. Lho wong ngaji kok golek bahan angel-angel sing kenyataan. Oke, Bang. Nong iku kan umure swidak. Dadi mlaku yo ne. Omongan ambleh amnek. Ono kiai diarani persis tak antem ini sana engko. Omong mbok rani persis-persis omongan iku lho. Kita nek gething ambi aku nek ami ki nong. Wis bangetan banget. Mau diarani persis minau. Nong iku ngoten, nok ngarep masjid ana wite jambu. Nong iku anggere esuk ngresiki godhong jambu. Pawakan mudin mbuloh. Mudin Ali, mudin yo Nuryanto. Mudin tetep kondang aku. Kondange mudin Ali urung tau di penjara. Wis tau. Wong di penjara iku berarti roh tau rasane ra enak. Ndekne urung mesti. Mulane aku karo wong elek seneng ora karuan. Karo gento seneng, karo bajingan seneng, karo begegek seneng. Lho, nganggo ilmu hikmah toh, Bro. Lah nek Kang Ali kok rawani cedak begegek, berarti ndek rime jeblong. Kampas entek, kok mbok warai ae to nong aku nong. Kudu cerdas Cahayu. Modin rime cakram. Weset. Kang Ali, ya rime ngek. Nek nong malah HP blas ora ono krampase babar blas. Makane pon tulung. Kemeluk ya iku abane kok obot kok malah. Tulung sing rumoso kiai. Nek ana wong elek, wong tatonan, ana tindikan kok jenengan gething, durung mesti wong sing resik apik ngono nek langsung kelakuane apik durung mesti. Tak kandakno. Wong wedok. Wedok salat bedina, oke? Oke, poso rutin oke? Urung mesti kelakuan apik kabeh. Nggih mboten? Lah ya iku kuwe. Kok malah yo iku piye? Kok yo ngaku iku piye ceritane iku piye? Tidak ada jaminan. Nek wonge tindikan tatonan permanen mesti kelakuan apik durung mesti. Salat tanggal 12 Ramadan nang gone Masjid Alugoro. Fakta nek kalih kula, aja ngarang. Lho iku ana wong tindikan salat lho. Tatonanipun permanen. Oh nek iki ora tato iki. Kok gelang-gelang iki. Nek kiai tetep jam iku larang, ora percaya padakno ngetike. Ana cincin nek kawat ini ki cap apa? Wis ora kadar. Ora usah kukur-kukur nek tumono merontok kabeh malah bar iki. Sik go. Bunur ngene atake. Wis kakekane kiai iku anjene. Amit. Salat lho, Dik. Salat Alugoro lagi Ramadan wingi iki lho. Lha iku sing tindikan sandingkan biasanya kula nek setiap Ramadan ngisi mriko. Niku kula ngimami maghrib, Allah tak praktekno. Allahu Akbar. Sing tindikan malah ngene. Allah, tutuke driji jempol. Allah, tok kuping. Allahu Akbar. Sing balane Bambang ini. Allahu Akbar. Bambang kan wonge apik, ora tindikan. Ngene malah koyo nyurung truk kare. Allah. Nyurung apa? Ana kiai mbok waraya, ora bar-bar iku. Coba sing do ngaji fikih sing mondok nanti. Jenengan nek melu Mekah, Madinah, takbire sementen. Tapi nek nderekaken Rasulullah oleh Mbah Mun, Mbah Soleh Darat cetok kok. Ngendikaken takbire iku semen Allahu Akbar. Wong kok takbir tutuk kene, salate mesti tumaknina. Ning nek ngene bloko koyo Bambang. Lah apa, Bang? Ora iki ape menek susune bojone ngene iki, Bang. Rungokno kepengin, Bang. Takbir sing apik. Allahu Akbar. Dosa kowe, Bang. Makane walaupun guyon ya ana ngajine. Kula sak guyon-guyone kula nganggo ilmu. Nek guyone Bambang parah. Allah, tok kene nggih.
Allah, aja seminten. Walaupun Mekah Madinah ngoten jenengan aja, jenengan buloh kok anut. Jenengan wong buloh iku keturunane wong Madura. Oh iya tenan ah, Madura iku ciri khasnya apa? Bringose dawa. Ora percaya, aku wong Jawa re. Iku jenggote dipakana wedhus seminggu ndak rantek. Roh kabeh aku. Bahan apa iso tak gek mahal. Iki Pak Kudi malah pinten. Peh kursine ra ngenggoni kursi telu dinggoni dhewe sikil lakang ngene. Lho aku ngaji Dik. Sing apik ah Mbak Yu. Lha sing apik. Iki lho ngarep iki lho. Tek ngene iku maksudnya susun mabot tapi lho ngene iku. Am. Nek kabotan gelem ngewangi. Es barep ya aku pokoke. Paham dia ceng? Wong kering ya tipis ana geger bentokne. Tak paham ya? Ngajine kudu seperti itu. Lah sing pengemis sapa mau sing ngresiki masjid jenenge sapa? Nunung si bongkok. Iku langsung jupuke godhong jambu. Barengan jupuke godhong jambu, Kang Modenali geger. Lah iya. Lah wong nunung wis tuwa. Lho cah nom-nom lanang iku karang taruna, nek wedok karang ana nek karang taruni iku omongan. Aduh. Malah sing mburi malah muni karang jahe. Aku ku krungu kabeh sing mbok omongno, Bro. Lega apa durung Cahayu? Mpun, nggih. Roh dhewe ya, kiai ngaji ditinggal nguyah ki lho putu 6. Lho ditakoki, wis lega durung? Sampun. Udah bar nguyah berarti ndekne. Dosa kowe. Bangetan tenan. Jajal mbok takoki nggo diajeng mbok takoki, "Mang bar pipis Cahayu?" Oh ya jujur tenan. Ya Allah nyuwun ngapura Gusti, Gusti. Lu ngaji karo nguyah kok dipentingno nguyah nek ra ndekne. Oh ya geger kabeh malah aku kudu nguyah. Padahal si Kang Modenali am dalem. Kowe ku sing nom-nom lho. Lho sing mbamnu kok gelem resik-resik. Yo ki sing nom kok malah biayaan bloko. Sake mbamnu kok lho. Langsung niam ngajak balane. Ketuane takbiran sapa? Sapa Am? Rizki. Sapa? Entin. Jeneng tek Entin yo. Sik go. Iki nuwun sawi iki jujur. Jujur tenan. Nek iki macam Guru Kadroh. Lho iku tek ana sing tuwik barang iki kok mah cerita. Yus ketuaan iku ya ketuaan aja. Amit. Umurnya pinten Yai? Oh, 16 tahun punjule lagi. Soteng lebokno expired. Gusti. Lah nek iki jeh macem lah. Gusti min iki matuk yo ana sing tuwik ngono barang piye? Pripun? Putune wis 3. La ilaha illallah Gusti. Didepi putune nang mburi ngono are. Jebluan Guru Hadroh iki ana pesugihane jebulane. Tukang syuting nek ngincer iku tenanan. Saya tukang syuting ngene bal sendam. Ngerti aku. Tok endi kok lali aku malah Gusti. Jupoki kelarahan. Sing kang ngali ya resik kabeh. Sing niam wis rampung am, sampun resik. Esok-esok Nunung iku nang gone ngarep masjid nangis. Kenapa kok nangis? Ya Allah. Iki mang larane nang endi? Golek laran. Diparani Kang Ali. Ana apa Mbah Nun kok nangis? Banget tenan kok li-ali. Ngelaran kok ora ono. Lho, dak seneng, Mbah.
Ora seneng aku. Lah iso aku iku anggere njupuk larangan siji ali tak unekno sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Lah setiap aku maca selawat pisan ahli tak tasyarupno wong sing gelem ngramekno masjid buloh. Mulane aku anggere njupuk siji sallallahu Muhammad, ya Allah 10 kebaikan bagekno wong-wong sing gelem ngramekno masjid buloh. Raketan bangunane rong bar Gusti, Gusti. Nun nangis goro-gorone ora perkara ndekne ora iso melu resik-resik, jalaran ndekne esih kotor kok ije maca selawat ditasyarupno diganjel Allah aku maca selawat pisan mugi-mugi ganjaran jenengan aturaken wong-wong sing gelem ngramekno masjid mriki Gusti. Saking hal itu Nung niku gelo perkara ora iso ngresiki. Makanipun wong kok gelem ngresiki masjid dalam arti resik-resik tenan lho, mbok bantah dol ya bar aku. Resik-resik tenan lillahi ta'ala tetep ganjaranipun keberkahan. Makanipun tulung do disik-disikan nek esuk. Lapa? Mbut gawe. Sapa jenenge? Sapa? Ami. Rungokno kowe Mi. Ini mesti bojone Bambang bentuk iku mesti. Heeh. Bambang karo maratuwane. Bambang duwe mas jenenge Yanto. Lek geting temenanan ambi aku. Bambang ngurip nang Buloh karo pakane mboke, tukaran bendina. Karo maratuwane ya ditukari, apik pelek. Elek, sing Yanto nang Karangpono gak tau nukari pakane mboke nang Buloh. Apik apa elek? Wong Buloh, Bambang iki lho mbok tukaran bendina karo wong tuane. Lah, Yanto ora tau tukaran wong tuane, perkara adoh are. Birrul walidain itu ora kok anak ora tau tukaran karo wong tua, mboten. Wong nok ndi wae kiai lah pangkate dhuwur lah kok urip karo wong tua maratua sak omah pasti tukaran. Pasti tukaran. Nggih mboten? Mi balamu ni kompak kabeh. Iya. Tukaran. Ning Gusti Allah maringi surga aden diberikan kepada anak raketang tukaran lah ning jeh gelem ngrumati. Lah nek Yanto nang Karangpono kok tukaran karo mboke Buloh berarti anak duraka iku. Wis ora gelem ngrumati, malah ijeh nukari wong tuwa. Nek ngono Bambang tukaran lah karo wong tuwa jeh gelem ngrumati, Bambang apik. Oke Mi? Sikilem kok jempol kabeh hiteng kabeh iku kenapa to Mi? Eno sawah. Gusti kelakuan apik Mbang. Aku dak roh nang pasar kae to. Aku gedek arek. Lho Mbak Mi ku kurane ayu meling-meling Dek, glowing Dek. Sing lanang Dek. Maknanipun Kang sing lanang iteng sing wedok glowing apik wae lek. Apik. Nek anak wedok cilik ayu sehat itu kesuksesan wong tuwane didik anake ngrumat anake. Nek ana wong bebojoan sing wedok glowing kok ayu sing anak lanang kaya ireng adalah kesuksesan suami ngrumat istrinipun. Tak bela Mbang tetep Mbang. Ning nek wong cilike maune ayu dipek Bambang kok malah tambah parah. Iku ora kok malah ya ora terima nikmat pembawa sengsara, ya memet nek iku. Makane nek wong wedok kok glowing berbahagialah. Bojone jenengan kerja kanggo jenengan, ngono lho. Ning glowing ya nang omah barang. Mosok kene glowing nek kene ireng ya udah bentuk apa nah ngoten niku. Yanto Karangpono nang Buloh nyangoni 1 juta karo pakane Bambang. Apik apa elek? Apik. Sing Bambang tunggal sak omah ra tau nyangoni pakane mboke, apik apa elek? Wong Buloh, Min. Sing tuwa pokoke.
malah kaya nang sawah. Gusti, bolak-balik angger expired wis ngene iki anjene. Wong bulo, Mbok Nur, Mbak Ami, Kang Bambang. Yanto nang bulo nyangoni angger bodo 1 juta. Mbok pepek nganti sak buloh krungu kabeh. Sing Bambang tunggal sak omah ra tau nyangoni mbok elekno nang lingkungan. Wong tuwa. Anak nek adoh mbok pepek. Tapi sing tunggal sak omah makani bendino, ngrumati bendino, ngopeni bendino, ora ana ketoke. Oke? Balaku ba. Makane wong tuwa iku anak nek adoh setahun pisan mbok pepek. Nek adoh Yanto mambu wangi. Sing cedak Bambang yang mambu. Jadi tulung wong tua berbuat adil lah. Lah nyangoni wong tua 20.000 Bunda, itu lebih bagus ning jeh urip. Daripada nyangoni kirim nang gone masjid 30 juta ning wis mati. Loro-lorone padha apike. Ning luwih apik nek wong tua isih urip. Dadi 20.000 nek nyangoni tulung aja mbok eno wong lanang. Rong puluh kok mbok eno Kang Bambang entek. Wong refill selikur are. Ning nek 20.000 kok mbok eno Mbak Ami, tempe. Nek langsung tes-tes. Makanya wong wedok iku Masya Allah iso nglakoni penggane wong lanang, ning wong lanang durung mesti nglakoni gaweane wong wedok. Tek ces. Jamku dhewe rasa geger iki. Lho kiai jame tetep anyar. Ngene iki lah ya sing ngekeki jamaah 75.000 ngeten iki lah Mbak. Iki diwenehi ngene kok. Ngerti ya, ana akeh tek kewalik bentuk ngene iki to. Set. Aku ngerti Kang Din pinter, sok mben kowe dak gedhe, Din. Iki angger aboh selesai ya gedhe iki aku. Kula matur statement terakhir renjang-renjang. Tiang buluh memiliki darah Madura. Bambang asli mriki Kang Bambang. Jujur Kang Bambang, asli mriki Bambang. Berarti darahnya jenengan Madura. Bringos Jeketet Madura. Cahayu asli mriki ngendi? Wis go pisan aku wis ora bola. Wah aku wis krungu nek bola. Kowe ora ono balane nek ngono. Kesel aku. Sik kok. Ngerti kok ponak kaya nonton biskop ta rasane. Tiang buluh, tiang kayen, tiang pati adalah keturunan wong Madura. Tak pertanggungjawabkan omongane kula. Karena membawa nama baik Thariqah Syadziliyah. Karena kula badal thariqah guru thariqah Syadziliyah. Matur ini kudu cetha. Alasane napa? Nek wong Madura niku termasuk nurono darah nang gone kayen. Niam Bambang nate ziarah te makame Marwata cah bagus? Mboten nate. Niam? Tau Marwata? Apik kelakuanem terus. Expired? Nate tenggene Arya Wilotekta. Arya Wilotekta. Pun nggih, sip. Dekne urung tak tokke urung nggih. Ada orang hebat kayen saking Suruhan, namanya pun Kiai Nur Ikhya. Asli kayen loh Kang, Kiai Nur Ikhya itu. Dia terbaik se-Indonesia dalam bahasan sejarah, manuskrip, kitab apapun. Nek kitab abjad tulisan barat, aksara abjad itu dimulai saka kiri ke kanan. Nek Arab dari kanan ke kiri, nek Jepang, Cina dhuwur ke bawah, nek pegon Jawa miring. Lho ngono kudu paham kabeh. Rasa nangis atekmu kecut niku lho lah. Mbah wedok nate ziarah tenggene Marwata. Dereng nate.
Bola dereng nate. Kok bulo? Wong bulo. Aku wis ngerti. Wong bolak-balik rene kok. Wadya bola sayap kanan. Sing nang emperane wong. Nate ziarah teng makame Marwata durung? Sip kelakuanem terus. Kula matur daerah Madura. Ana Bupati Sumenep Madura naminipun Arya Wiraraja. Ngancani Raden Wijaya gawe kerajaan Majapahit. Arya Wiraraja ndek anak Ranggalawe. Bola rungokno. Ranggalawe ndek anak lanang kondang naminipun Arya Teja. Arya Teja dipek mantu Bupati Tuban, asmanipun Arya Dikara. Arya Dikara kapundhut, mantune sing Arya Teja munggah dadi tumenggung, dadi bupati. Asmane diganti naminipun Tumenggung Wilotekta. Sayap kanan rungokno. Ora sak kukur-kukur tumonem ceblok kabeh mengko. Aku roh kabeh bentukne. Tumenggung Wilotekta ndek anak lanang Arya Wilotekta. Nate mriko dereng? Oke. Arya Wilotekta ndek jeneng papat. Siji Lokajaya, Syekh Malaya, Raden Sahid, Sunan Kalijaga. Nek ngono Arya Wilotekta ya padha karo Sunan Kalijaga. Nate mriko mencela-mencle. Yo. Tak baleni kula dibantah lho Kang Bambang. Arya Wilotekta ya Bupati Tuban. Ngajine Kang Nur Ihya ngendikane cetha. Tumenggung Wilotekta Tuban, anake jenenge Arya Wilotekta. Arya Wilotekta ndek anak kondang naminipun Marwata. Sayap kanan. Wis nate mriko durung? Sayap kiri bulah. Nate ziarah Marwata. Derek. Marwata ndek jeneng liya naminipun Raden Umar Said utawi Sunan Muria. Nate mriko mencela-mencle. Mang nek durung. Nek Muria wis, nek Marwata durung. Apik kelakuanem. Ini iki lho Kang Bambang bahayanipun. Mori, lha ya jujur yang parah nek iku. Sunan Muria iku asma aslinipun Raden Marwata. Ngono lho. Lu wong Jawa kok gak ngerti sejarah, jangan salahkan nek sejarah dioyok wong liya. Pertahankan sejarah. Marwata ini kula dak pas ziarah teng Marwata lho Kang. Ramadan lho. Ziarah kula ngene. Wa hadratir Mbah Marwata lahul Fatihah. Lha iku ana apa ngene? Mas, kene iku Umar Said Mas, ora Marwata. Marwata kono lho Mas kulon kolila. Prawata iku aku ngono langsung. Lho kiai kondang arep diwarai malah Prawata. Ya kok kelompok sayap kanan sayap kiri ku mang. Nek Muria wis nek Marwata durung. Gusti. Lagi ngerti jenengan? Ngono kok putune miyono. Urut nek kula ngomong, banser kok ora ngerti sejarah iki. Dosa kowe. Rasa ndiluk wis wengi. Ndiluk ibarate pitik kok ndiluk regane murah. Wih langsung dangak bansere. Amit Marwata kuat dadi wali kondang merguru nang Lor Buluh. Ngendi Lor Buluh? Carian. Ana apa carian? Ngalor neh, Jek. Bolo ketoprak bloko iku malah. Ngalor neh. Ngendi? Wah aku lan kapuk iku malah. Ngraci Juwono. Naminipun Sunan Ngerang. Hati-hati renjang-renjang hadra sing nom. Sunan Ngerang iku nang Kraci mboten teng Pekuwon. Nek ana sing ngarani Pekuwon itu tahun 2001. Berarti digek loro sing terakhir salah. Tak pertanggungjawabkan omongane kula. Nek ngono Sunan Ngerang sing asli sing ngetan. Prawata sing asli sing ngisor sing dhuwur la yuhibbullah jahra. Sahih lek ngomong. Iki nek elek apa ora sadiliyah tak pertaruhkan tapi ngomong kondang ini rokok nek awet dimang nek ra temut. Eleng. Bambang pinter wis tutup tokone iki apik kelakuanem. Amit Marwata merguru nang Sunan Ngerang. Lah ndekne dhewe ewah ngejak bolone anake Sunan Ngudung Sultan Umar Haji naminipun Ja'far Shadiq. Nek ngono Ja'far Shadiq anake Sunan Ngudung, ora Ja'far Shadiq anake Ngampel ngajine.
Aku nek sejarahku Jawa tak pepek. Nek wong Timur Tengah, moh wong mbahku wong kene are. Rungu mah. Kok malah ndi mbah-mbahku wis mati ya re. Buar, aku kiai yo krungu kabeh. Enak elek. Iki kiyaine ora aku nek ora ditinggal minggat nek mang mulono. Amin Mbak Yumi, tok ndi mang? Ja'far Shadiq Marwata merguru Sunan Ngerang. Ngejak balane kondang Bupati Mandalika naminipun Adipati Pathak. Pathak warak are Pathak krewak omonganem iku lho. Iki wong buloh tenan apa ora lek sak benere iki. Pathak warak kok Pathak krewak. Ketoprak bolo iki malah aneh-aneh. Adipati Pathak warak ngejak wong lanang kloro, ngejak nang gone Sunan Ngerang merguru. Naminipun Malin Kopo Malin. Aduh tutuk Malin Kondang hari tutuk Sumatera tapi. Malin Kopo Malin Kentiri hari Malin Kondang. Gusti. Mbala. Malin Kopo Malin Kentiri sadurunge merguru nang gone Sunan Ngerang, iku merguru wong campuran Jawa karo Sumatera. Naminipun Datuk maring. Ora trimo amah teter ambi aku. Lah tutuk Datuk Maringgi ra tutuk Siti Nurbaya bareng ta piye? Aku denger madu tak keremus tenan rasane aku. Datuk Lodang kok Datuk Maringgi ku piye? Datuk Lodang khole kapan? Sesuk utawa Lodang Datuk manggone pulung seprapat tempat pesugihan. Murid 5 pinter kabeh, wayah akhir usana kon mlebu anake Sunan Ngerang wedok ayu kon ngetokno kopi. Ora tak seruput, kopi ku dhewe tembok perintahi lah. Wong tak udek wah pahite ra karo-karo ora ana gulane are. Anake Sunan Ngerang wedok wayu kon ngetokno kopi. Naminipun Roro. Lho. Kene Roro Jonggrang, kene Roro Mendut iku sejarah kondi le cacah. Kang Ali model menok ndi iki wargame iki tak kacau kabeh Kang Mas. Roro Yono hari Roro Jonggrang. Gusti. Ki lho wong bolo apik tenan. Untung aku ora melu jawab. Roro Yono dinikah dening Marwata Sunan Muria, Wayoh adine Ja'far Shadiq naminipun Sujinah. Sujinah nikah Marwata nglairaken Pati Kidul naminipun Saridin. Saridin kondangipun Syekh Jangkung. Nek ngono Syekh Jangkung anak Muria anak Kalijogo anak Tuban anak Ronggolawe anak Madura. Cocok nek wongipun darah Madura. Contone nek tukaran nganggo bacok-bacokan. Kemayu ya aku dhewe geger. Wis jam 12. Ngerti go tukang syuting wis toto-toto dilebokno tas kabeh kok lho ngerti apa ora aku. Wong Bula eling banser aja lali kalau dulurem wedok grobogan. Pati grobogan tunggal mbah. Kok iso tumenggung Wilotikta ndek anak Arya Wilotikta, adine Arya Wilotikta naminipun Dewi Retno Rasa. Rasa-rasa. Astagfirullahaladzim. Iku nek rasa-rasa dak Mbah Marijan, Bro. Wis tanggane Bambang ngali anjene angel anjenipun. Dewi Retno Rasa Wulan, ngono lho. Rasa Wulan nikah nang grobogan tok Syekh Maghribi nglairaken anak kondang naminipun Joko Tarub. Gedek aku. Angger jawab bare salah. Joko Tarub nikah widodari cekak aos di anak wedok telu Nawangsih, Nawangsasi. Kok Nawang Wulan iku ya bojone Joko Tarub. Iki piye?
piye salah kok terus lho kok mbok warai ae aku bro. Sapa Nawangsih iki dinikah anak Brawijaya. Lah wong sing paling hebat se Indonesia jenenge Brawijaya. Kok iso iki? Nggih, wong Brawijaya ndek bojo 801. Lho ngene iki nek wong ora didohi malah ngeyel. Brawijaya niku di sukune Agori nek gawe kopi saka Ngaben. Ngaben niku pembakaran mayat tuh dikek kopi. Makanya Brawijaya iku ndek cagak listrik am. Sekali cagak listriknya ngadeg dintil-tili 20 kilo gak nekuk. Saya godek apa iki maksudnya apa nung? Iki paham cagak listrik niki tak arep apa? Oh malah bolot aku cagak listrik sing iku ya ora iku. Ya cagak listrik iku mang. Makane pun kuat bojo malah kok mosok setahun mek 305 nek bojone 801 ku piye nganu ora sambu pikir ora apa-apa nek pikir barang ngene ora. Omongan nek ora kok berleren. Wong ben cetha. Bojo sing hebat naminipun antaranipun Putri Cempo Bonang. Putri Cempo nikah Brawijaya nglairaken Dewi Retno Pembayun, dinikahke Ageng Pengging Sepuh nurunaken anak kondang naminipun Kebu. Kebu Giro tak antemi tenan kok. Kebu sapa? Oh malah parah parcowet malah. Kebu Kenongo. Bolo iku angel kandhanane. Kebu Kenongo nurunaken kondang Joko Tingkir kok kendil malah. Bojo sing 800 naminipun Siu Bansi Cina. Ndek anak Siu Bansi nikah Brawijaya ndek anak Jinbun. Kok Jibun? Jinbun den mong dening Raden Rahmat Sunan Ngampel karena hafal Quran. Jinbun iki asmane diganti naminipun Raden Patah. Raden Patah Pati Yunus terusan Trenggono Bagus Mukmin Sunan Prawoto diteruso Arya Penangsang di kerajaan kondang naminipun Jipang Demak. Kok malah bantrok Panolan banter salah lho mbok warai neh aku malah. Bojo sing 801 banser rungokno naminipun saka Sulawesi Wandan Kuning. Wandan Kuning nikah Brawijaya nglairaken anak kondang naminipun Bondan Kejawan. Nikah karo anak Joko Tarub Nawangsih nurunaken panjenenganipun Ki Ageng Getas Pendowo, nurunaken Ki Ageng Selo, nurunaken Ki Ageng Ngenis, nurunaken Panembahan Senopati. Ngono lho cah. Mau malah pinter emboh yi emboh, angger kiai kok wis dimbohno wis bar. Ora mutung anjene ora cocok are wis kok. Wis dimbah-mbahno kok. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya jam 12 pas ban.
jangan lupa doanya ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina Al-Fatihah. Amit nggih, nek kula ngaji ndok ndi nggone ya, jarang kula nek ngaji tanggung mboten. Suwe ya suwe tetep kula. Diundang wong iku ora usah leda-lede. Diweki mangan apa ora diweki rokok tetep kudu tenanan ngaji iku. Biasane ngaji iku nek ora diopo-opo kan ora semangat. Nek kula mboten. Ya kari sing di omah pangerten. Nek duwe penyakit wasir sembelit lho, boleh metu sithik. Iku tulung sila ngene, sila tek loro. Sila tek. Tangane ngene. Didomok nang ngarep ngoten. Soteng lebokno. Lho, engko ben ditakokno nek wis bar digeret iso tek. Nganti tungkak iki meh menyentuh sailit. Bahasa wis tak elus. Aku ngomong sailit malah silit dekne arek bangetan dulur wedok iku. Kowe ku aja anut nung kok. Ngeten Mbak Yu Bunda, geret pol nanti Mbak Tongatan set nganti bokonge. Ping 11. Lah nek bokongem gedhe ya ora reti to amako am iku urusanem. Kok malah nek bokonge gedhe piye, bokonge gedhe piye. Ping 11. Engko nganune iku dak mendelep. Bahasa mendelep apa boleh kan? Malah parah nek ambles. Slulup. Carane ngoten. Jadi gak usah moro, asal penting syaratnya aja ngombe kopi. Aja maem jambu kluruk. Pesen kula ngoten. Nek bocahmu kok omongane jeh kedal apa ya? Pelo. Umur 4 tahun. Nek tuwa kok pelo ya jane wayahe. Kok malah nek tuwa. Sing cilik lho 4 tahun munggah kok ora iso ngomong, ning uga bisu mboten tuli. Golek godhong binahong. Binahong. Dong binahong lembaran ke-5, ke-6, ke-7. Kok atas Cilurut ning sing ke-5, ke-6, ke-7 ambil salah satu nipun. Yang ke-5, ke-6, ke-7. Godhog nggone banyunan ngoten niku langsung karek separo banyune. Unjukno menjelang sare. Wong Buluh ngerti sare mboten? Lho kudune dicetakno. Lho nek ra cetha ya kacau ah. Nek cara Kang Mudin sare, nek cara Pak Lurah nendra, cara Mbolo niku tilem, cara cah cilik bubuk. Cara Bambang batang apik. Cara tukang syuting micek apik. Bahasane iku, Mas. Lho ngaji ambek aku guyonlah tetep nggo ngilmu kok. Aja ndodok kok kepesing engko. Nek bar ngoten, unjukno aja mboweki gula. Wenehi madu kok uyah. Aja disiki sik kok. Aja mboweki gula, wenehi madu. Tujuane ben untuk memperbaharui pita suarane bocah. Paham? Iku lakoni. Lah, engko nek liyan-liyane tak terangno neh nek diundang neh. Cek lho pengajian nek dina jam 12 nek ana. Wong antene taun Selasa paing 13 tahun duda, penyakite pari, jamur, tikus, barat. Tikus iku termasuk ya jamur, Kang. Cerdas sithik gonung, nung goblokem kok ora karu-karuan iki. Nah, iya payah. Ten telu iku ya
Telu iku penyakite sok ben tak doi nek diundang neh. Lah sesuk panok Kudus pamane kelompok kono tak samperi ya iso lah ngoten niku. Al-Fatihah. Allahumma sholli wa sallim ala Rasulillah ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadri azamati dzalika fi kulli waqti wa hin. Wa nakhususan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa hadir Sultanul Auliya Syekh Abil Hasan Asyadili bin Abdullah bin Abdul Jabbar bin Tamim bin Hurmus bin Hatim bin Kusyay bin Yusuf bin Yusha bin Warad bin Baddal bin Ahmad bin Muhammad bin Isa bin Muhammad bin Hasan bin Ali bin Abi Talib Syibah Syekh Muhaiminan Kunardo Temanggung Syibah Syekh Abdul Jalil Tulungagung Syibah Syekh Mustaqim Tulungagung Abahi Muhammad Haidar bin Muhaiminan Kunardo Waliatul Qaryah Bumi Bulah Taklim Panjenenganipun Ki Ageng Miyono ya Allah Hadratiru Syekh Jangkong Saridin Landoh ya Allah Jeng Sunan Muria Mbah Marwoto Hadratiru Syekh Maloyo Sunan Kalijogo Arya Wilotikto ya Allah wa hadratiru Arya Tejo ya Allah hadratir Ronggolawi ya Allah Arya Wiraraja min ahlina wa ahlikum wa ahli kubripun sahibul hajjah khususipun panjenenganipun Umi Sutini hadratiru Bapak Suradi ya Allah min ahlina wa ahlikum wa ahli kuburipun dulur-dulur sedaya hadir wonten ing majelis firuhi jasadi Syekh Bajuri Senori Tuban Takzim Kamas Bahak bin Mbah Nur Salim Gerakan Rembang Mbah Mustafa Serembang ya Allah fi ruhi jasadi Pak Lurah sak perangkatipun takzim Kamas Syemudin ya Allah fi hadhil majlis rencang-rencang hadrah takzim panjenenganipun Kang Mas Taslim minggahipun Kang Bambang sedhenipun ya Allah fi hadhil majlis fitini fitunya wa hadzal akhirah duh Allah tahun Selasa Pahing punika dulur ingkang hadir khususipun kayen pati sedhenipun ingkang tani pinaringan hasil taninipun ingkang dagang pinaringan laris dagangan dan usahanipun ingkang gadhahi pangkat pinaringan amanah tiyang sepuh marang sepuh guru-guru kita pinara panjang umur ya Allah saged kula wendah kita sedheripun kita syukuri ya Allah Pati Selatan gadhahi Bupati Pak Sadewa ya Allah nuduhaken keberkahan bumi Pati Selatan khususipun lan umumipun keberkahan dumateng kabupaten sedheripun takzim Pak Presiden minggihipun bawahanipun sedaya ya Allah Indonesia baldatun warafun ghafur ya Allah masalah habaib masalah ulama wonten Indonesia ya Allah namung panjenengan ingkang saged maringi solusi ya Allah dumateng panjenengan kita suni lan dumateng panjenengan kita nyembah ya Allah Allahumma berkah Allahumma barakah Allahumma sehat Allahumma lancar Allahumma sugih sugih bondo donyanipun sugih ibadahipun sugih kawelasanipun sugih samudayanipun saking kersanipun panjenengan Allahumma ighfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayana shighara duh Allah tahun sak mangke badhenipun sawalan punika dulur mula dulur pati khususipun kayen ingkang badhe merantau papan pundi kemawon ya Allah pinaringono bagas kuwarasan sehat wal afiat kondur beto rezeki kathah barokah ma'as salamah sallallahu ala Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-Fatihah. Fatihah yang terakhir dumateng toyo-toyo ing ajeng daharan-daharan ing ajeng punika asbabul nuzul ingkang dahar ingkang unjuk dipun paringi sehat Allah taala hadratir ruhi Nabiullah Khidir alaihi salam al-Fatihah. Akhirul kalam Allahumma fiq ila aqim thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.